Hari ini 15 Januari 2026. Seperti tahun sebelumnya, rutinitas Gus Samsudin setiap hari adalah menerima silaturahmi dari saudara-saudara kita yang datang. Baik untuk sekedar mencurahkan isi hati, meminta doa, maupun keperluan lainnya. Seperti biasa, Gus Samsudin menerima para tamu yang datang mulai sore hingga malam hari. Tanpa rasa lelah, beliau menyambut semuanya dengan senang hati dan penuh keikhlasan, tanpa mengeluh sedikit pun. Pada kesempatan kali ini, beliau kedatangan rombongan dari Pati, Jawa Tengah. Saudara-saudara dari Pati ini sudah berulang kali datang ke Pondok Nuswantoro, bahkan termasuk jamaah rutin Selasa Wage. Semoga setiap kedatangan rombongan tersebut ataupun saudara-saudara yang lainnya senantiasa mendapatkan keberkahan dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaping sepindah kula ngucapni matur suwun sanget nggih rawuh panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya mriki niki wau nambahaken rasa itakullah, rasa wedi, rasa taat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi silaturahmine panjenengan mriki niki wau angsal ridhone Gusti Allah, angsal pitulungane Gusti Allah. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki nambahaken rasa tresno mahabbah dumateng habibina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya mriki niki wau dadosaken panjenengan sedaya tambah istiqomah lek ngamalne sholawat, sehingga panjenengan sedaya kita sedaya saged neladani sifat-sifate akhlake baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengen bejo donya bejo akhirat kuwi syarate siji, aja nggawe gelone atine wong tuwa. Wong tuwa kuwi ana telu. Sing pertama wong tuwa sing lairne bapak awake dhewe, yaiku bapak ibuke awake dhewe. Sing laire sing gedhekne awake dhewe. Kepindhone guru ku ya wong tuwa sing didik awake dhewe. Sing ketelu mara tuwa kuwi ya wong tuane awake dhewe. Padha iki telu-telune lak sampe awake dhewe duraka mesti uripe sengsara. Mugi kita sedaya dados anak ingkang berbakti dumateng tiyang sepuh nggih. Mergo lek pengin anake dhewe bakti ning awake dhewe, syarate awake dhewe ya kudu bakti karo ibu bapake awake dhewe. Ora iso ngarep-ngarep anak berbaktine wong tuwa lek wong tuane dhewe ora bakti marang ibu bapake awake dhewe. Saiki pundi, Mbah? Pati Badangan. Sinten namine? Lasidin. Mbah Lasidin. Napa yang saged kula bantu? Nggih, sakit niki mripat peteng kali niki terus sikil niki gringgingan nggih wonten kali geger. Iki suami istri ta iki? Lanang wedok. Tembus tidur nggih Pak mripate kula nggih. Lah ya matku sak omah kathek ya. Sami. Tapi hidup ngoten lho mboten rok. Lah iya maksudku kok ya sak omah kok penyakite kathek ya padha. Kathek dobel-dobel maksudku. Ya terus lek sing sicike lara, sitake lara piye malian? Ya bareng-bareng malian. Oh iya. Iki mau sedina iki mau sing lara kabeh boyoke rek.
Ibu ini apa ya Gus? Stroke sebelah kiri. Alhamdulillah perkembangan itu 5 ATK. ATK itu kalau Jawa saking BI dan keramik Gus. Waktu duduk manis apa nih kok? Langsung di usia senja, pulau dan rumah sakit di MRI saja pun ngaten Gus. Bengkok ngoten manu tulang kula niki. Oh, tulang belakang. Mbak, sehat Mbak. Alhamdulillah. Tani Pati, Jawa Tengah. Kalian burikan sih kan? Ya, alhamdulillah kan. Saya dia guys posisi ini guys. Masya Allah. Satu-satu di mana? Itu di sana, di mana? Panggil tua. Wah, masalah. Sampai kaya sana mana? Sana mana? Alhamdulillah. Salawatan saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma malaikatahu yusholluna 'alan nabi alladzina amanu Allahumma ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saat ini kita ngobrol, saat ini kita monggo sekarang kita lihat kok niatnya itu masih Gusti Allah. Awal ini silaturahmi artinya dulu semacam tadi untuk silaturahminya awal ini semacam yang baik sama-sama semacam dulu hatinya awal ini berjambah-jambah dan wasilah Al-Fatihah itu, Al-Fatihah itu, Al-Falaq itu, Anak itu, surat atau baik itu, nanti Fatih itu, Al-Fatihah.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Al-Fatihah. Iya kenapa ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kaping sepindah kula ngucapni matur suwun sanget nggih rawuh panjenengan sedaya. Saya ucapkan terima kasih atas kehadiran panjenengan semuanya, santri-santri Nuswantoro, Mbah Rohman atau Ki Budu, maupun semua tamu yang mulia yang ada di tempat ini. Kalau ucapkan matur suwun niki jenengan sedaya sampun purun mriki. Matur suwun sanget nggih. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya mriki niki wau nambahaken rasa itakullah, rasa wedi, rasa taat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi silaturahmine panjenengan mriki niki wau angsal ridane Gusti Allah, angsal pitulungane Gusti Allah. Mugi-mugi silaturahmine panjenengan mriki niki wau angsal syafaate baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki nambahaken rasa tresno mahabbah dumateng habibina wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya mriki niki wau dadosaken panjenengan sedaya tambah istiqomah lek ngamalne sholawat, sehingga panjenengan sedaya kita sedaya saged neladani sifat-sifate akhlake baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Merga awake dhewe iki arep nyonto tumindahe Kanjeng Nabi iki mau lek tanpa didasari maca salat kuwi kangelan. Tapi lek tiang niku istiqomah mau sholawat niku mengke dados gampang mengikuti jejaknya sunnahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati iki mau dadi ketarik duwe rasa mahabbah, syukur, nriman, ikhlas niku mengke gamping. Muga-muga silaturahmine panjenengan mriki niki wau dadosaken kita sedaya tambah istiqomah lek ngamale sholawat. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi rawuh panjenengan mriki niki wau dadosaken kita sedaya dados lare kados tiyang ingkang berbakti dumateng tiyang sepuh. Mergo awake dhewe lek pengin uripe mulya syarate mung siji. Lek pengin bejo donya bejo akhirat kuwi syarate siji. Aja nggawe gelone atine wong tuwa.
Wong tua kuwi ana telu. Sing pertama wong tua sing lairne bapak awake dhewe, yaiku bapak ibuke awake dhewe. Sing lairne sing gedhekne awake dhewe. Kepindhone guru kuwi ya wong tua sing didik awake dhewe. Sing ketelu mara tuwa kuwi ya wong tuane awake dhewe. Padha kuwi telu-telune lek sampe awake dhewe duraka mesti uripe sengsara. Mugi-mugi kita sedaya dados anak ingkang berbakti dumateng tiyang sepah nggih. Mergo lek pengin anake dhewe bakti ning awake dhewe, syarate awake dhewe ya kudu bakti karo ibu bapake awake dhewe. Ora iso ngarep-ngarep anak berbaktine wong tua, lek wong tuane dhewe ora bakti marang ibu bapake awake dhewe. Iki kabeh panggah. Kabeh masalah panggah dibalekne ning awake dhewe-dhewe. Aja nyalahne sapa-sapa. Selama awake dhewe cek nyalahne sapa-sapa, selama iku masalahe ora bakal iso ilang. Ora bakal iso tuntas. Tapi lek dhewe wis ora nyalahne sapa-sapa, eneke mung nrimo ikhlas muhasabah diri, masalah wingko ilang dhewe. Mergo urip hakikate awake dhewe, balik ning awake dhewe. Mugi-mugi kita sedaya saged dados tiyang ingkang bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi silaturahmi ini kita niki wau ndadosaken atine kita tambah resik, tambah bening, tambah manfaat damel tiang-tiang ingkang cedhak kalih awake dhewe, wong tuwa, mara tuwa, anak, tangga, dulur. Muga-muga kita saged nentremaken, nenangaken atine tiang-tiang lintu, dimulai dari atine awake dhewe-dhewe. Al-Fatihah. Iya, kenapa ya Rasul. Shiratal ladzina nggih, dipindah malih kula ngucapne matur suwun rawuh panjenengan sedaya wonten mriki. Mugi-mugi sedaya napa mawon ingkang sampun panjenengan dalaken waktu, tenaga, biaya damel mriki sedayane diganti yang berlipat-lipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedayane terhitung sebagai sedekah yang terus berbuah baik di dunia maupun di akhirat. Kula nggih nyuwun sepura menawi panjenengan wonten mriki mulai dugi ngantos mengke wangsul wonten sing boten nyekecakaken manah jenengan, mulai dari kula saking anak-anak kula, saking panggenan kula ingkang boten nyekecakaken manah panjenengan sedaya, kula nyuwun sepura saageng-ageng nggih. Mungkin jenengan sedaya purun nyepura sedaya kesalahane kula, matur suwun. Nggih, dados kula saderenge ngandani jenengan sedaya niki damel ngandani kula kiambak bahwa apa wae sing kedaden ning alam donya iki iku wis diatur karo Gusti Allah. Dados sing kudu awake dhewe yakini, awake dhewe imani, awake dhewe mantepi bahwa apa wae sing kedaden ning uripe awake dhewe, apa wae ta kuwi kabeh ora enek sing kebetulan. Kabeh kuwi mau sampun dados takdire Gusti Allah. Dadi enek apa ae sing kedaden ning alam donya iki, sing kedaden ning uripe awake dhewe kuwi kabeh kersane Gusti Allah. Lek Gusti Allah ora kersa, mesti ora iso. Dan semua yang terjadi di dalam hidup kita itu adalah yang terbaik untuk
diri kita. Masih tah kuwi dhewe anggap ora apik, tapi mesti iku yang terbaik. Mergo napa? Sing maringi niku Gusti Allah ingkang Maha Apik. Maha apik. Kosong. Jadi lek kowe yakin Gusti Allah kuwi Maha Apik dan yang diberikan itu semuanya yang terbaik. Masih ta kaya Alfian ngono kuwi ditinggalne bojone kuwi ya terbaik. Iya. Ditinggalne ngono iki apik saiki kok. Dhek jek enom kok. Terus iso mondok rene. Cara ora ditinggalne bojone ya paling dadi gelandangan. Iya. Wis ngulang ngaji ora, mendino gegeran karo bojone. Iso malah dhek mateni wong mergo bojone selingkuh. Karuan ditinggalne to. Timbang diselingkuhi ora sabar kok ngerti-ngerti bojone gendaan karo wong lanang pura Alfian jimuk golok lho tenanan kuwi. Masih ya tah sing dhewe rasa kuwi enggak penak, enggak apik, susah, tapi mesti kuwi sing terbaik demi Allah. Demi Allah. Coba sampean tafakur. Coba sampean niku dipikirno sing kedaden ning uripe sampean niku. Mesti kabeh ki ana hikmah. Pasti ku yang terbaik untuk diri kita. Ya mung dewi kon sabar. Enek apa-apa kon sing sabar. Enek apa-apa kon sing sabar, sing ikhlas, sing nriman. Niku mesti kabeh ana apike. Apa ae kuwi. Dadi aja buru-buru ngambil kesimpulan. Mergo awake dhewe ora ngerti rahasia di balik rahasia. Mugi-mugi kita sedaya dados tiyang ingkang nriman, dados tiyang ingkang sabar, dados tiyang ingkang ikhlas, dados tiyang ingkang syukur dumateng Gusti Allah sehingga awake dhewe ngerti hikmah. Ya ngene iki sing dimaksud ilmu hikmah iki. Ilmu hikmah ki ora kok ilmu kesaktian ngono ora. Ilmu hikmah kuwi ilmu kesabaran. Ben ngerti sebenarnya Gusti Allah maring ngene iki enek apa ngono ben ngerti. Ya kadang-kadang enek sing wis ngerti kowe bakal ngene ngono wis krasa sangke cara banyu sangke beninge, cara kaca sangke resike iki ngerti. Ora apa-apa ngono iki sehat iki. Dadi cara kaca ki mau suwering diresiki nggo wiritan ngono kuwi ditingge salat akhire apa sing ngarepe wis paham. Enek wong-wong sing pilihan ngono kuwi sing atine ora kotor. Dadi ilmu hikmah kuwi mau ilmu tentang keikhlasan. Ilmu tentang kesabaran. Makanya aja buru-buru, Enek apa-apa aja buru-buru pengen diinggati, pengen diilangi aja buru-buru. Dinikmati sik. Mesti kuwi enek prosese. Mesti enek hikmah. Cara nandur ya susah anceno. Tapi kok bakale seneng mergo panen. Kerja aja buru-buru ndang wis. Mergo gaji gede. Kok ndang wis malah gaji separo, ya ta? Aja buru-buru sembarang-barang kuwi. Wis to. Kula niki ngrasakne modal piye. Alhamdulillah lah awake dhewe saban niku mesti mulya donya mulya akhirat, selamat donya selamat akhirat. Tandane wong tenanan duwe ilmu hikmah sitok sing ora iso ditutup-tutupi. Sitok ora gampang nesu. Kuwi lho. Tandane wong ngerti terus urunge winarah, tandane wong kuwi mau duwe ilmu hikmah manut kersane Gusti Allah kuwi mau tandane sitok ora gampang bingung. Ora gampang nesu. Wong lek gak gampang bingung kan gak gampang nesu. Tenang mawon, santai mawon. Wong lek jek gampang bingung iku berarti cara wong mlaku kuwi matane picek. Iya. Wong kok enek apa-apa gampang nesu, tandane wong kuwi
padha karo mlaku ora iso nyawang. Akhire bingung, mergo lek wong bingung akhire gampang. Ngamuk. Enek apa-apa ngamuk, enek apa-apa ngamuk. Mergo nyapa? Ora ngerti hikmahe. Lek ngerti santai mawon. Niku mugi-mugi manfaat. Wallahu ta'ala matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jenengan saking pundi, Mbak? Surabaya. Sinten namine? Tumina. Bu Tumina. Buru-buru to sampean. Buru-buru. Masih sempat? Anu. Oh, nginep. Nginep kan Bu? Iya. Ah, ya wis. Pulang nggak ada kendaraan. Ya wis. Naik kereta api bisa. Al-Fatihah. Nggih. Mbah dikiri ta? Saking pundi, Mbah? Pati Batangan Sinten namine? Lasidin. Mbah Lasidin. Napa yang saged kula bantu? Nggih, sakit niki mripat peteng kali niki terus sikil niki gelingkingan nggih wonten Pak. Kali geger. Nggih, mboten saged menapa. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi. Telanjur. Ada mereka. Allahumma Alfian sini Pian. Oh, ada pergi. Al-Fatihah. Iya, kenapa dia sampean ini diterapi dulu, dibawa ke sini, sampean kecek ambil dan kelar, ditekan di sini, gini, terus di kaki gitu ya. Mas, Sopyan di mana Mas Sopyan? Ajak bisa, panggilin Sopyan. Al-Fatihah. Diterapi dulu ya Mbak ya. Ini diminum dulu 3 teguk. Iki asal dino, Pak. Salah. Al-Fatihah.
Sing nganterke sinten iki? Kali bojone niki lho. Oh alah, bojone ya lara. Rambutnya sami. Adek anu ta, sak apa jenenge kuwi? Sak perjuangan ta. Beh. Tek sak omah maksudku. Sama nih. Nggih. Oh tenan ndak sebutnya. Iya. Iki nganu, apa? Golek klopo. Terus engko dilebokne ning klopo 3 sendok. Iki sak sendok. Terus klopone kok dibong. Kok dibong? Heeh. Lek wis sumup, wis panas. Terus ben adem sik, terus diombe. Tapi maca Al-Fatihah sik ping 7, Alika sing 7, Falak ping 7, Anas ping 7, selawat ping 7. Lek wis maca ping 7 wis adem to. Lagi ombenen. Tapi mandi sik ngangge iki. Ngangge garam. Nek ganteng men to, Yan. Apa to sing pengen anake dirabekne mbek iki? Iki melas iki berarti tinggalke anune iki. Nek kula pun nanu sedaya, Pak. Loro. Sapa ngene sing rondo? Kowe rondo ora? Rondo ta we? Yang juga nunjuk-nunjuk ke situ, Pak. Pengen rapine ra? Ki enek dudo iki lho. Iya, Mbak iki lho, video Mbak iki. Awakmu terapi sik. Gelam. Lara gelem tak peksa engko. Kuwi lho, delokane lho, cocok kuwi. Rabi mbak iki cocok iki. Yo Yan? Nek dudoe Kudu manut. Iya. Terapi sik karo iki ya, karo mbak ya. Nggo mbak. Kowe rene sik. Yo wis tani sik dilut Yan, kok ben pisan iki. Iki suami istri ta iki? Lanang wedok. Tembus geger niki Pak mripate kula ngene. Lah masku sak omah kathek ya. Nggih sami to, Pak. Kadhe pedhot ngoten lho mboten roh kula. Iku bener mripate. Sampean wau ture teng mriku man kula mboten roh. Aku ning kene gak roh. Teng mriku janjane. Tutupi demit ira. Samo to, samo. Samo ngono budut-budut ngoten. Lah iya maksudku kok ya sak omah kok penyakite kadek ya padha. Kadek ya double maksudku. Nggih. Lah terus lek sing sijike lara, sitake lara piye malian? Sareng ngeten, Pak. Ya bareng-bareng malian. Sing ngopeni sapa? Nggih. Lare. Sing sakit iku sik, iku rong mari iki nyusul. Niku 6 berangkang. sasi niki. Nembrang Kang. Nggih. Niku berangkang. Ancen diajak nom-nom kabeh loro-lorone ya. Ya anak-anak muda maksudku. Udah napa? Wis pinten ta jenengan? Malah pun sepuh. Pinten? 17. Kula 7. Ora 17, 78. Nyapa ta ada pipil ning kana iki? Kaya gadis ditinggal pacare ya. Pacare niki. Pacarmu ning ujung kae lho, kae sing paling ujung dhewe kae. Oh iya. Aduh, Gusti. Al-Fatihah. Itu demu ya kaya kuwi ta. Saya sering ngumet barang. Sering ngeluh. Mboten jan ngelune niku. Ngeluhne ora? Mboten tapi blereng ngoten lho, Pak. Oh, ngeluh ora tapi blereng ya. Iya. Iki tau ngeluh napa? Tahu gak tahu. Saya nek kamu teng ndi? Lah wetenge jembling. Nggih, Pak, waktu yang meteng. Nek menaiknya. Pirang bulan iki? Yang sama ngeten. Saomah ya. Ora apa-apa. Mangga sing sabar ya. Nggih. Kabeh paring Gusti Allah. Al-Fatihah. Sinten nami jenengan? Darini. Ibu bapakmu? Dari men kali Lasminah dari Min. Oh, bapaknya jenengane? Dari Min. Darimin. Ibumu? Lasminah. Asmina. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana budaya. Nyapa ta kowe? Kelaran ya? Socok kali loro. Al-Fatihah. Jadi ngene ya rek ya. Salah siji ki amit wong tuwek tak celuk arek-arek ta. Jadi salah siji
terapi supaya awake dhewe iki gak blereng matane mripate, gak blereng mripate njak sepura. Ben ora gampang blereng mripate, ben ora gampang ngelu sirahe, ben ora gampang kena stroke migrain, ben supaya sehat. Iki sebenarnya iki kabeh wis enek ning syariat. Piye? Lek wudu iki jarine dilebokne rene terus ngene rek. Ya. Ngene no. Dadi lek pas awakmu wudu ngono kae, pas ngumbah sikil ngono lho. Iki delokan ta rek? Nek kene dileki Oh, ngomong dhewe. Ora kae lho. Nek buri lho masku. Dasar wong lagi cilik-cilik ini lho rek. Aduh. Ini jelas sih ngomong dhewe. Rungokno. Awakmu lek pamane pengen sirahe ra gampang mumet, terus cara enek gangguan kolesterol utawa gangguan non medis sing sikile abot, sikile gampang lara, kuwi lek mau pas wudu iki tengah-tengah jari sikil iki anunan resik ana. Carane gampang ke. Jari iki pas karo digrujuk banyu ngono kae karo wudu lebokno ning jari ngene, unyer-unyeran ngene minimal ping 3. Ngono, 1, terus kene neh ngono. 2, terus 3, 4 ngene. Iki di tengah-tengah iki. Mergo iki nggone demit rek. Demit sewenenge ning kene iki. Cepet-cepetan. Nang cepit-cepitan ngene iki. Sing nyepit-nyepit iki lho demit. Iya. Demit ki nggon nyempit-nyempit ki lho. Kuwi nggon sempit-sempitan ngono kuwi resik ana. Makane aku lek pas nerapi wong kaya wingi ki nek wong Jember kuwi langsung mari rene kuwi sing aku hadiah kuwi. Iki stroke kuwi ra iso mlaku kuwi, dioperasi ora mari. Kelor lho, dilebon ning cepitan kene. Cepitan kene, cepit kene. Kelor digecek ki lho, kok kabeh tak ngono ning kok. Termasuk ya Amit, wong wedok sewuring kena penyakit iki mergo sering ngamuk. iki dhisik sering tak jelasne ning pernah tak jelaske ning dokter dhisik. Ning dokter dhisik tahu tak jelasne, malah aku diarani halu kok. Padahal iki ilmu fikih. Padahal aku dhisik jelasne, kadang-kadang sak ngertiku wong kuwi mau kena penyakit terutama karena toharae ora resik. Ngono. Terus selain itu juga penting awake dhewe iki mau cara salate pengen khusyuk ngene iki lho. Ini iki lho ning kuku ngene iki. Kan ning samping-samping ngene iki. Delok ta Yan? Nggih, Pak. Iya, ning ngene iki. Oh, bocah. Kadang-kadang ana anune ireng-irenge. Iki yo marai salat gak khusyuk. Nggih Pak, yang saben nggih enten. Iya, ora lek kuwi awakmu ora apa-apa. Aku ngomongke liyane. Awakmu resik. Resik ora mirek. Terus ki lho. Saben terus kok. Salat nilaine 70 kali pahalanya lebih banyak. Yang kedua dipotong rambutnya diketok. Rambut endi? Rambut kelek, kalau rambut ngesore udel. Iku diketok. Wingko nilai pahalanya 70 kali lebih banyak bene blunus mentolos ya bene, ya ta genah ya bene ya. Terus yang ketelu kumu-kumu utawa sikat gigi. Utawa kuwi apa kuwi sing ngangge kayu kuwi? Siwak. Ngono kuwi wong salat antarane sikat gigi karo ora sikat gigi kuwi perbedaane 1:70. Wong kok arep salat nganggo siwak resi untune sik karo ora kuwi bedane 70. Wis ngono ae. Aku ngomong ra mari-mari kok. Al-Fatihah. Tarik napas pelan terus dirasakno ngono. Iki dodone ya sering sesek iki. Mikir apa? Barang deh apa? Ora didit.
Padha. Katanya jembling. Nggih, Pak. Saya menteng wong tuwa. Riyen nggih mboten, Pak. Tua-tua kok wetenge padha ganteng. Manane aku adil manane. Piye? Sebenarnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kenapa Al-Fatihah. Tumbe sik ping 3 ya benan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asmi wa sifatu ala kasam. Allahumma salli wa sallim. Ngene iki rek, lek kowe tenanan ngamalne Asma Karomah Sultan alias Abdul Qadir Jailani kuwi. Kowe nyekel ngene iki lho, kowe engko paham. Wong iki rasane piye, sakite ning endi, mergo nyapa ngono kuwi. Ora mung asal nyekel, engko paham. Makane awakmu ngamalne Asma Karomah kuwi sing tenanan rek. Tenanan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Madu kunir kok diombe. Terus saiki diterapi sik ya. Anggap kelar ya. Anu video, anu loro lah. Matune loro lah. Siap. Al-Fatihah. Kiambak. Ora kok timur kono. Ayo ben dhewe aja tak loro. Oke. Sinten namine niki? Dari ini Dari ini Al-Fatihah. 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 Diterapi sik ya. Ben di iya. Iya. nang kene sik. Ya Bang ana rek. Heeh, satu santri yo. Wis iki tinggal kene sik ora apa-apa ben diterapi sik. Tinggal kene sik, terapi sik. Terapi sik nggih. Ya rek, diwangi rek. Ngadeg rek. Iya, iki bujarine dolan dari. Ayo, blayu katone nang omah. Tenan kok sak ilang dhewe. Dadi suwuk mari. Ayo Bu sik. Sing nggonku mang ndi? Iki lho. Sing tunggal kali wae jandale kali. Sinten namine, Mbok? Sugiyarti. Peh mirip kancaku sekolah dhisik, jenengane Sugiyarti. Ki Sugiyarti we cek kalingan aku lagi. Kanca SD. Nek Lampung kono. Piye ceritane piye iki? Niki sakit, Pak. Oh iya. Niki nggih, tulange niki nggih. Iki mau sedina iki mau sing lara kabeh boyoke rek. Ini mah dekeknya. Aku kadang-kadang yumu nek tamu Kusdina lek masalah utang kabeh. Masalah keluarga kabeh. Masalah usaha kabeh ngono kuwi. Sami kaya kula utang usahakan. Ancen wong urip ki ya hakikate utang kok. Diutangi pangeran kok panggah dihisap. Iya, awake dhewe urip wis ditanggungan nang pangeran. Sirahe mumet. Ora di duit. Wah, duit kadang nih. Al-Fatihah. Sapa jenengane? Sampean jenengane? Al-Fatihah. Aja budak-budekne wong. Ada budak jerene. Ora kira budak. Iya. Ajeng dadi suwuk niki budek. Kok tak kuaplok ngono maring kok. Kuaplok ngono maring kok ya to. Kira kok ngene to, Yang? Apa kira-kira tresno karo aku?
Tresno kare sampean. Ora tak bedak karo aku rada anu kok. Rada kecewa deh. Kok ya jaluk kaos sampai minyak. Iya. Gentenan. rutinan. Ini ngenteni rutinan. Lah kan yang paling ngenteni rutinan yo ora pas ngene wis dibowong yo ora sida medhun tangane. Rutinan pirang minggu kas ta? Long Selasa tak hitung itu. Iya. Ayo ngono kabeh. Ibu bapak sampean sinten namine, Mbak? Bapak iku. Heeh, ibumu sik. Sarina. Oh, ibuke jenenge Sarina. Al-Fatihah. Lah bapake. Bapak iku. Heeh. Suro Sagi. Sura Sagi. Sarina Sura. Al-Fatihah. Iso wates kaya besi piye critane iki? Kenapa, Pak? Lah ya basuku kok wates kaya besi, piye critane? Pun tahu niku kan. Pendang. Asep to. Tapi ora disusuk ya. Kok iso wates kaya besi no maksudku ki? Heeh. Telapaknya yo manjul lak dhewe. Ora atine ya kandel. Pangan perang. Piye? Lah iya. Sampai mendol ngono kuwi. Ya tangane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikut nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan. Ayo amat ini amat. Al-Fatihah. Tiang besek ping telu. Al-Fatihah. Iya kena. Al-Fatihah. Siapa ibu mau? Sarina. Bapak Suro Sagi. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu somad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Mbok, sampean tak jaluk setiap bar salat maca Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3 ya. Setiap arep turu ya maca Al-Fatihah ping 7, Al-Ikhlas ping 7, Falak ping 7, Anas ping 7. Insyaallah selain kowe oleh ridhane Gusti Allah, insyaallah oleh pahala saka Gusti Allah, uripingku tambah gampang. Mergo aku gak iso jelasne lah. Pokoke sing penting kuwi amalno ya. Tiap bar salat Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3. Ping 7 ora apa-apa. Ping 3 ya ora apa-apa. Ping 7 tambah apik. Bar salat ngono kuwi terus arep turu karo tangi turu ya ngono. Itu terutama arep turu ya. Wis diterapi sik. Wis engko. Dengan diterapi riyen kedap. Gawakno kian. Al-Fatihah. Engko diterapi sik terus engko Bisa mlaku. Bisa nek gendeng kate gendeng doa. di gandeng mat. Bantu war. Bantu war. Wangi sik. Nah, pinter. Wis pinter iso mlaku wis ana. Ibu Tami. Rokokmu mlebu ning kene. Iya. Jenenge Utami iki. Iya. Iya. Sampai Ada ininya Bang, saya tahu ilmunya Bang. Bisa di Enggak bisa punya saya. Enggak bisa tadi. Enggak bisa lah apa itu. Enggak tahu kan. Nah, iki peraya janda kembang toh. Oh iya. Kembar ya? Nah, siapa jenengane? Tangi. Oh, jenengane Tangi. Cantik ram toh. Iku ana iso. Dan dia ku ambek sang. Nek di pasar. Anak-anak iso. Ora iki dia. Dan itu berani terus. Al-Fatihah. Ini berarti Ini. Tasnya dicopot. Kok cantik ram toh sampean iki? Cantik pun tepuh. Kok masih kok wayu ram ngono lho. Weram nih umpon. Piye sing tak ewangi apa? Ini di ewangi sampean. Heeh. Piye? Nyai kula niku uring-uring kula terus. Alah. Anak iso. Lek Oh. lek nyai. Sabar. Kula niku wacake wiridat karengan ini mboten sakniki. Oh, nesu muring mbok bacane selawat langsung ora nesu. Ancen sakti awakmu. Nggih. Ayo baca itu. Ini apa to, Man? Alhamdulillah. Heeh. Mboten sakniki. Ini kalau ini bojo kula dik wingi niku muring-muring terus ngaten. Nggih. Gumbal kula dibucali. Amben diprotoli. Macak sing ayu. Anggerok semene. Sing anu ngono. terus lain nek pasar. Kalah.
Kuwi lak Sarimin. Loh, tapi apa yang gerok daun itu orang semene iku ora kan tanya tanah. Nakal lho, Pak. Singletan getak. Galak. Ya sing sabar awakmu. Awakmu kudu panggah apik karo wong lanang. Gawen wong lanang atine sing seneng. Kowe panggah guyang-guyu. Ya, ngono. Yang, kowe pengen maem apa yang tak masakne yang? Jenengan ngersakne kula pripun yang? Yang. Top. Senengane wong ira kadang nek delok kowe nang YouTube. Ngene karo Pak Rahman nek kok pas kesurupan nangis gila-gila. Ora kaya iki dijung kayak naik terus. Lanjenengan aku sing ngomong sing cukup. Kenapa ditangi? Lah paling ali ki TV ne mati. Terus jam 12. Jam 12 jam 1. Aku pengen rene. Kulo nek kan jenengan yo. Iki padha nangisan iki. Serane bojone ini nangis kok. Awakmu kudu panggah sing sabar ya karo bojo ya. Bojomu panggah apik ana ya. Ya jenengan pengen maem napa? Ya jenengan kersane kula pripun, Yang? Yang. Yang. Apamu demen mbek iki ta kamu? Niki lho. Oh alah. Niku disoteng kathah niku lho, diatat. Aduh, tak kira lah demen karo kuwi si gemoy kuwi. Enggak tenanan, awake dhewe masih otah pasangane dhewe ora apik. Tapi dhewe kudu panggah dadi wong apik. Dadi wong apik. Masih dhewe iki lho dianggep elek, masih ta dhewe iki ngrumangsani elek, tapi dhewe kudu panggah nglakoni apik. Ben uripe dhewe tambah apik. Ora apa-apa dhewe dielek-elek. Dinesoni ora masalah. Penting kowe karo bojomu panggah apik. Yang. Yang. Jenengan kersane napa to Yang ngono? Sarang medal. Oh ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim ini. Tutup nih ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ayo ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kula nyuwun kekiatan, keikhlasan, mahabbah dumateng panjenengan. Mugi-mugi kula diparingi bejan kamulyan, bejo donya, bejo akhirat, selamat donya, selamat akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Al-Fatihah. Bismillah. Bismillah. Tumbi ping telu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Wis kawanan. Matur suwun ya. Yang sabar ya. Bu Sarini. Stop. Bu Sarini. Ising nangisan lagi. Nangisan.
Aja nangis-nangis. Ya marai nek dalu ning nangis terus. Kowe apa? Ya panen oleh. Ditalani digelet-gelet banget. Pasti saya kowe. Ada ide tekan tuan itu ra meneng. Anu bengi terus nangis terus. Enten namine? Sari. Sahrini. Macam hari ini masa sing ae misalin tok piye aku lagi ndelok ayo ndeng. Aku sampai arep sangkek cantike sampean niku lho. Bojone ora tak dikne isin aku. Empat. Sampean rapi ping 4. Saniki mboten kono, mboten kepengin. Saiki Mboten kepengin. piye lah rapi karo aku ae? Mboten. Aku kurang ganteng ya. Yo gandenge sing gandeng amare nangis terus, Mas. Oh. Nang bengi demam mesti nangis aku ora. Kita kayak hadiah ya. Ben ora nangisan. Kayak hadiah minyak lho engko digawe. Tapi enek wiritane. Maca Al-Fatihah. Gitu, pokoknya sedina oleh ping 100. Oleh dibagi-bagi. Pamane bar subuh 30. Engko duhur 15. Terus mengko asar 15. Maghrib 30. Terus engko isya 40 ngono gak apa-apa. Hitunge dina sungi pinten? 100. Ya mah luweh kula nek. Wow. Biasa nek salat mah luweh 100. Mantap. 100 malah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, tambah surat Al-Ikhlas ya. Yang 100 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil tambah ning dodo ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Al-Fatihah. Diminum airnya niki tunjuk. Heeh. A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Di atine disabarni nggih. Ancen wong urip kuwi mau nggone diuji. Awake kudu roh awake dhewe. Ning alam donya iki nenek moyang awake dhewe Nabi Adam kalih Siti Hawa iku, Bunda Siti Hawa kuwi mau diturunke ning alam donya iki mau dalam rangka menerima hukuman. Lha mosok nggon hukuman dhewe arep njaluk santai-santai ya ora iso to rek. Selama awake dhewe ning donya, masalah iki mau ora bakal enek enteke. Panggah enek ae. Wah, makane kudu sabar. Innallaha
masobirin. Sabar kuwi kekasih Gusti Allah. Wis didhawuhne kali Gusti Allah, wis difirmanke wong urip nang donya iki pokoke sabar salat. Ben awake dhewe sabar kudu salat. Ben sabare tambah kuat, salate dikuatne maneh. Salat bengine. Wong lek pengen atine ayem, tentrem, kuwi kudu kabeh disandarke ning Gusti Allah. Enten tiyang pejah, boten lara. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Oke, uang ben gak gampang nesu, gitu. Ben ora gampang ngamuk, gitu. Ben ora gampang susah. Kui sadarno ning Gusti Allah. Ora bakal susah. Wong susah ki mergo ora disandarke ning Gusti Allah. Lah niku nek durung bojone nek atine lara mending ngamuk ta. Aku iso ngamuk di mbah nang antara kanggulan. Aku ora tau ngamuk ora iso. Nangis lah ya ora iso ngamuk. Wis sabar, wis to sabar. Sampeyan ngertos Siti Asiyah niku. Jamin surga karo Gusti Allah. Padahal bojone Firaun. Itu. Makane awake dhewe iki sing penting dhewe ning Gusti Allah. Karo bojo ya mergo Gusti Allah ngono ae. Lek mergo bojo susah dhewe. Iya to? Nggih mboten? Kabeh kudu disandarke ning Gusti Allah. Lek mboten disandarke ning Gusti Allah, susah. Tenanan. Awakmu wis cantik model ngono kuwi, ya to? Wis kinyis-kinyis kaya Sahrini. Ngono bojo Sainah. Ngono bojomu ndek nesu ta? Lah iya wis ora masalah. Panggao dadi wong apik. Dhewe ngrumangsani elek, mangkane terus nglakoni apik. Ngono lho. Ya? Ayo kabeh kudu sing sabar. Sabar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sinten wae namine Mbak Sahrini. Pantesan kok cantik lah. Mendek ayu ketok dik mendek. Saiki ya panggayu. Ayu wis untune coklat kabeh. Dibeduri. Semoga-moga ayu atine, ayu akhlake, ayu ngibadahe, ayu uripe. Yang paling penting kan kuwi wong urip piye. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ya, iki. Ayo iki di ya wes, heeh. Sampeyan diterapi sik ya. Ben tambah cantik. Iya le. Iki tumbut pikirin. Terapi sik. Diteken kene nek gak apa-apa ngaiku neris mari. Mari kisan sehat iki. Sehat kisan. Ibu Kasmirah. Assalamualaikum. Salam Bos. Saking pundi? Saking Pati. Oh, sapa jenengane? Kula Heeh. Kasmira. Kasmirah. Al-Fatihah. Iya kena. Nggih, Mbok Kasmirah napa saged kula bantu? Kula sing sakit. Nggih. Oh. Mripat kula sakit. Mripate lara. Wis suwi. Kula teng Sabin ngoten niku kaya di damoni tiyang ngoten terus sakit. Pas awakmu neng Sabin. ladang sawah. Nggih. Kalih niki sepalih nak pilek niku abu terus ngiline getih. Miline getih. Nggih. Abu ngoten nek mboten getih. Abu mak sarasan abu ngoten. Iya. Wis ora apa-apa. Ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah, dengan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dengan izinmu ya Allah, dengan ridhamu ya Allah,
dengan kalimat la ilaha illallah. Semua gangguan, ikatan, penyakit yang mengganggu, yang mengikat di dalam diri saudaraku ini, hilangkanlah ya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allahu akbar. Allah. Mas, enek tamu guys, anunan apa? Sambutan. Tekonono dari mana ngono. Iki mau ya sing tak rasakne pas aku nyekel sirai kok panas. Panas. Jadi ora kok maksudnya dhek kan sakite mung ngrongso disebul wong. Kaya enek sing nyebul, kuwi dudu wong. Kuwi dudu wong. Dadi ana bangsa jin jenengane Abdul Jumud. Sing emang omahe ning alase. Emang omahe ning kebon iki lho, ning sawah iki lho. Lah ndelalah kesane Gusti Allah ki kok ya pas. Heeh ngono. Akhire kono muring terus ngono, heeh. Dadi mlaku sak mlaku iki dhewe kudu maca surat Al-Ikhlas. Artine ngendi ngono. Dan ini ki ra sengaja tabrakan brok, wong nesu swebul. Langsung ra iso nyawang. Ngono iki malah. Makane iki amalan iki tak kei, heeh. Awakmu lek metu ke omah ngono iki maca surat Al-Ikhlas ping 3. Bar mlebu metu omah maca surat Al-Ikhlas ping 3. Ben ora nek masalah Mas iki. Al-Fatihah. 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 Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dati wasiri sari fi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. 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 Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asma'i wa sifati. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Madu kundi wes. Diombe, Mbak, ping 3, Mbak. Al-Fatihah. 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 Engko dilebokne ning klopo. 3 sendok, iki kok sak sendok, terus dibong. Kalau wis sumup diadem nisik terus diombe. Ayo Le. Iki sediri ini iki, Pak. Sakit ini berarti bu jak mriki tapi mungkin nang kota kiri ini. Itu kan 1 tahun gitu sakitnya. Niku teng Sidoarjo niki Mas. Sing Surabaya. Anu wae diombeni madu kunir ae. Ya. Diombeni madu. Ora usah melas. Ora usah melas. Kok jarak jauh ora apa-apa. Diombeni madu kunir ya. Al-Fatihah. Oh, saya ini kan ini sedih. Sapa jenenge wi? Dewek ini. Anu sini Mas.
Army ini dah sapa? Siki jika sapa jenengane? Min. Min. Ini sapa? Dengan ini. Dengan Min. Terus pun cucune Anak jenengan. Ngeten niki jaran kula, anak dulur. Ya. Awak ning kok kon ngombe. Kayak garam sik dimandekne. Dipun bangun jane nyampe ke lari kula saged ta. Dipun tulung lari kula. Piye, Jang? Niku wadarane kemrongko Cepale pun sekolah TK sampai pun omah-omah bikin sakit pisan kok. Apa nih, Wi? Wadarane kemrongko Cepale. Pun jan. Kabarene ae, Wi. Sorry. Dan dia telusah sampean pari. Iya kena. Kena. Madu kunir ing diombekne madune wi. Bacaan Al-Fatihah ping 7, Ali ping 7, Falaq ping 7, Anas ping 7 ya. Ya diterapi sik sampean. Ilurana. Terapi. Diterapi. Aku juga kasih kudung paring barokah wa ta'ala. Amin, amin. Amin. Paring lancar sehat. Amin, amin. Pamit ya, tulung nggih, kersane Amin. sehat, rezekine lancar tuk. Amin. Kula rezeki malih ya. Amin, amin. Oke, suwun monggo terapi dia. Harganya sedikit pula nang. Nutut, Mbak. Apa? Kujak. Budek, Mbak. Mriki niku kok. iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Anjingnya ini nyetir ya. Iya kan. Allahumma sholli ala Bismillah. Andi yo sik kono. Terapine, Det. Gimana anu sik? Terapi. Kepalanya kasih tanah sama kunir mandeni kono sik. Tarso. Bawa ini madu kunir yang Bapak. Nanti biar terapi saya. Ngomongnya Iya. Santri maju sini, santri. Sinten namine? Tarso. Iya. Anakmu ya? Oh. Dudo. Kowe bingung nyapa? Kowe sering bingung ta? Gelap. Aja bingung-bingung. Urip ki wis enek sing ngatur. Iya toh? Al-Fatihah. Amin. Ibu bapaknya sapa jenengane? Ibuke jenengane? Ibuke Tani. Bapake? Al-Fatihah. Iya, kenapa? Iki sering bingung iki. Yang sabar ya Kang ya. Urip ngrimo sak termo. Awakmu tiap isu arep salat subuh mandi ya. Sering-sering mandi ning masjid. Ndak gelem. Napa ndak gelem? Males. Dilawan. Males aja dituruti, dilawan. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Melas ini bingung. Isu ini mandi ya, seorangnya salat subuh.
ben Padang. Al-Fatihah. Amit ya. Sabar ya Kang ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Dekat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Ini apa gitu tinggal ke bujune ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ora stres wis api kok. Wong paling susah ki lek geger mek bojo lho. Iya. Dan niku mboten tukaran terus enjing-enjing niku bintang surat kan. Walah. Yo pantes saya lek linglung. Niku terus kaget niku. Mangkane to. Wong wetok-wetok mbok sing beneh ngono lho. Lah niku sing wedok nuruti bapake. Ya aku ngomong sing ning kene lho, apa men petok kabeh to. Mbok sing lanang mbek sing lanang mbok sing sayang ngono lho. Peh, wong lanang iki nyambut gawe sampai mau atek. Pangkat disenen. Wah, betul ini, Pak. Nanti berambang nanti. Kali Tegal niki dipertali piyambak. Lah, mbakku. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Iki tiap isu setengah 4 sore sholat subuh kan mandi. Ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Diombe sik Kang ping 3 Kang. Sing sabar ya Kang ya. Sing sabar. Dianu, diakakehne maca Al-Fatihah. Ya minimal ping 313. Al-Fatihah ping 313. Al-Ikhlase ping 100. Sallallahu ala Muhammad ping 100. Ben atine ben ayem. Awakmu mandi ra apa-apa ya? Iya, mandene lagi rek. Terapi sih. Melas lo iki. Wis mandi ambek kuwi sik. Mandeni awakmu. Kerucuk iki ngono. Wis monggo. Sehat.
Rapi sao? Tapi kadang-kadang jan buh orang wedok ya. Apa enggak maidu ing wong lanang iki. Aja wong lanang iki lahir maling mung nggo di senan-senanan tok paling gitu. Al-Fatihah. Sinten sampeyan namine Bu? Bati, Pak. Bati. Iya, bati. Untung berarti awakmu. Ora tau rugi ya. Rene to, teh. Ada ya ado men to. Piye. Niku sempet niku niku lho. Gara-gara ajit niku. Enten tikus tukaran. Awakmu kaget. Terus deg-degan. Ini ada berani. Al-Fatihah. Tikul dadane. Marem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina. Ada berapa? Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Terdek loh ya. Ora sido bani rono kok ndek ya. Al-Fatihah. Ada berapa? Anak yuran duwe kok ndek. Aku epek nana. Ada berapa? Itu mbek. Susah-susah toh. Tampung lu malah. Lirik. Endi lho? Oh alah, ya jelas lek kae istimewa kae. Calon kiai lek kae. Istimewa lek kae iki. Kowe iki kok diombe ya? Nggih. Lebokne ning klopo. Karo iki 3 sendok iki 1 sendok. Terus mah aku nek apa-apa ngasine. Iki ngemandi. Kowe aja susah to ya. Cantik lah ngono. Apa kene tak openi? Ora usah mulai. Salam tak openane aku. Kene ae. Lah sabine ngarep Tak openane aku. Ya wis, mandi sik nah. Bendan. Adiani wedak Om. Oh iya wis. Ya kawanan ae. Sekalian. Ben cantik. Ya sehat ya. Nggih. Kuning-kuning. Makasih ya, Mbak. Kan kuning, Mbak. Lah iya. Hatimu ya anu. Antara itu misalnya aku lancar udah. Aku aku padha ya. Aku untungane. Di Al-Fatihah. Ben bengi 41.
Percaya tok sing anu patang. Lah iya. Khususnya enggak anakmu Al-Fatihah ana ping 41 tiap bengi. Apa meneh lek macane gelem saurunge subuh kae kowe gelem ning masjid, gitu. Terus Kula nggih. ya Boten laren boten apa. ora usah awakmu ora apa-apa. Dungane ibu ki mandi. Dongamu luwih mandi ketimbang dongaku. Dungane ibu ki mau luwih diijabah karo Gusti Allah. Dongaku ora enek apa-apane karo dongamu. Ya. Wis pokoke anake di Al-Fatihah. Al-Fatihah. Sapa jenenge anake? Setia Utama. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhara wa naftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kula nyuwun dumateng panjenengan pinarengono anak kula kabejan kamulyan bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Duh Gusti Allah, boten wonten panyuwunan kecuali namung damel panjenengan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai anakmu. Wis dibedak burung. Dengan bedak aku mau dik karo mbek minyak. Wis dibedak burung. Pun dik wenane jenengan pare. Oh, wis. Sing urung di apa we? Kaos mbek minyak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kena. Ben ora langsung begawe. Nanggon-nanggon apa-apa. Oh iya. Jane lengan panjang tapi ora enek lengan pendek. Ora aku. Ora sedeng no. Sedeng iki. Minyake ben tambah cantik. Kaya kuning-kuning kaya awakmu. Iki tekmu ta iki? Wis. Mandi pisan ta? Nggih, pokoke lek ning kene lek iso ki mandi. Hakikate mandi ki resik-resik, bersuci ngono ae. Terus lek iso ya salat ning musala kuwi. Assalamualaikum Gus. Saking pundi? Saya ke Jogja. Adoh ya. Wiwit enjang mau Gus. Engket mambengi. Wau enjang. Oh isuk mau budale. Nggih. Jam 9:00 wau. Dene nggih. Kolomben lagi jeng sowan. Jogjane pundi? Jogja Selatan, Gus. Sleman. Anu Bantul. Bantul. Wingi aku ibar ka Jogja ya teh, ngene Mbah Muafik. Piye apa sing iso tak bantu iki? Niki anu Gus. Stroke sebelah kiri. Alhamdulillah wonten perkembanganipun. Wis suwi. Napa kula aturaken asbabul nuzul. Monggo. Kula wektu anak kula sing cilik niki 5 TK niku kula dawuh saking BI ten Keramik Gus. Waktu duduk manis ngaten niku. Lajeng di usia senja kula ten rumah sakit di MRI sajangipun ngaten Gus. Bengkok ngoten manu tulang kula niki. Oh, tulang belakang. Nek betul dioperasi ampun laser. Lajeng saya tuwa meleh bentoyong kalih panas. Lah terus dangu-dangu wonten kolesterol kalih gula niku tinggi Gus. Gulane 300, kolesterole 270. Wah, kula terus ngerti-ngerti. Nggih, ngaten niku ceritane. Nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah.
Iya, kalau Ini dampak dari yang dulu-dulu. Jadi dampak dari sakit di tulang belakang. Akhirnya saderepun stroke niki kempot iki mengecil ya, Gus. Nggih. tetap dampak. Nek stroke setunggal tahun Tengati maos waida batostum jabarin. Tengati maos waida faida batostum jabarin. Terus monggo waida batostum jabarin. Waida batostum jabarin. Faida bastatum jabarin. Faida bastatum jabarin. Waida bastatum jabarin. Faida bastatum jabarin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurul dahdi wa syiri sarifi sayyidil asma'i wa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Amit ya. Tiraos nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tiraos nih. Tangannya yang ngeten mawon. Ngeten nggih. Oh iya. Allahumma sholli Allahumma sholli ala
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-Fatihah. Sinten nami ibu bapak jenengan? Si mbok kula. Bia. Ya, bapake. Bapake Paijan. Al-Fatihah. Alhamdulillah, masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tunjuk dia ping 3. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Sinten namine? Purnomo. Bapak jenengan? Paijan. Ibu? Bia. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Malam ini kamu garam ditaruh di kendi, taruh di tengah lapangan sana ya. Bacakan Ya Hayyu Ya Qayyum 1000 kali. Ya. Besok ditempatin sama anak-anak. Al-Fatihah. Gimana garam sing cilik era apa? Al-Fatihah. Setiap 3:30 pagi itu dimandikan nggih, Bu. Iya kan jenengan. Oh, alhamdulillah. Udah besar-besar. Yeah. Berbakti sama orang tua itu membuat hidup kita itu mulia. Tiyang niku kan ngertos kula kan sakniki Samsudin ngono. Iki mboten ngertos prosese. Kula riyen niku ngopani pake kula niku 7 tahun. Di ayah saya dulu itu cara wong anu kono kembang-ambing. Jadi selama 7 tahun itu beliau sakitnya komplikasi. Saya yang merawat dulu. Ini barokah merawat orang tua itu. Ini nanti dimasukkan di sampeyan cari kelapa, dibuka toh. Terus dileboni iki 3 sendok. Iki 1 sendok. Terus kelapa niku dibakar. Bareng ngono nek wis adem diombekne. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Pinggangnya sini, dicekin kelor, taruhin di pinggangnya sini. Bapaknya ini ya. Diterapi riyen nggih Pak jenengan Pak? Oh, ada nggih. Diterapi riyen. Dalam? Garam ini ku damel mandi setengah sekawan, derenge salat subuh. Nggih niat damel sunah ngoten mawon mandi. Damel mandi mawon. Al-Fatihah. Enten malih selain beliau niki? Sinten namine Ibu? Sumarni. Oh, kebayine bisa nek. Al-Fatihah. Amin. Alhamdulillah. Ya kena budaya kena nasta'in. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Ibu bapak jenengan sinten namine? Ibu Suwagi ya, Bapak Walijo. Al-Fatihah. Jenengan nyuwun teng Gusti Allah lumantaran ibu bapak jenengan nyuwun sehat. Wasilai lewate bapak terus sholawat Kanjeng Nabi baru teng Gusti Allah. Dadi njaluk iku ning langsung ning Gusti Allah ora oleh ngono ki ndak beradab jenengane. Lewat wong tua sik di Al-Fatihah terus maca sholawat ning Kanjeng Nabi bar kuwi njaluk ning Gusti Allah. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasirisari fi sairil asma'i wasyifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pinggang inggih kaya inggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu ya, ning omahe iki engko kon jemuk lemah ning kene di dalan ning omahe kono, terus di Al-Fatihah ping 41. Aku nyekel iki kuping kok malah budek iki berarti kan enek gangguan. Oh, jadi setiap mlebu omah maca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus maca surat Al-Ikhlas ping 3. Pun mboten usah rena-rena awake dhewe iki cukup njaluk ning Gusti Allah lewat Al-Qur'an kuwi. Dadi kabeh masalah ning uripe awake dhewe kuwi enek solusine bisa ning Al-Qur'an mau. Al-Fatihah. Insyaallah enggak sial ae ngono. Pokoke setiap mlebu ning omah maca salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin terus maca surat Al-Ikhlas ping 3. Setiap sampean arep sampean karo anune tetep emosine sampean kudu dikontrol. Sampean kedah luwih sabar. Mergo wong lek nesu kuwi sifate jin iki mau temperamental. Dasim kuwi. Al-Fatihah. Ya kana budaya kana Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kula paringi mangke sampean gewiritan ya. Oh iya. Maca Al-Fatihah ping 100, Al-Ikhlas ping 1, sallallahu alaihi wasallam ping 100. Oh iya. Matur suwun. Assalamualaikum. Itu setiap pokoknya tiap hari, oleh bengi, oleh isu, oleh awan, oleh sore. Oh iya, matur nuwun. Monggo sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih.